bojo lanang. Wa ijabul haddi lan nyembadani. Hah? Netepaken hukuman hukum had ala zaujati ing atase bojo wadon. Wang fisa nikahi lan rusake nikah wa tahrimuha lan harame nikah harame zaujah nggih, harame nikah zaujah ngalahi ngatasi zauj muabadan ing dalam zaman kang den lawasaken. Mau tawi iki perkara yuskitu kang guguraken apa ma al hadda ing hukum had ani zaujati saking bojo wadon. Yuskitu bisa guguraken al hadda ing had ani zaujati saking bojo wadon apa mula anatuha oleh bales liane zaujah li zauji maring bojo wadon maring bojo lanang ba'da tamami lianihi ing dalem sawise sampurnane supata liane zauj bi antakula gambare yen to ngucap sapa zaujah arba'a maratin ing kelawan patang ambalan rupane asyadun sing sapa ingsun billahi demi Allah innahu stuhune zauj iku laminal kadzibina iki saking pira-pira wong kang goroh fima ing dalem perkara romani kang dalih kang nuduh sapa zauj ing ingsun bihi kelawan ma minazina nyatane saking zina wa satu utawi kang kaping 5 iku anna ghadzaballahi setuhune bentune Gusti Allah iku ngalaiha ing atase zaujah ing kana lamun ana sapa zauj iku minaswadikina setengah sangi pira-pira wong kang bener temen fima ing dalem perkara Roma ha kang dalih sapa zauj ing zaujah bi kelawan ma minazina saking zina. Gambaran li'an Suratul li'an ayakula zauju arba'a maratin asyadu billahi innani lamina shodikin fima romaitu bi zaujati fulanata minal zina. Gambaran li'an yaitu ketika seorang suami berkata di hadapan hakim dengan 4 ucapan yaitu asyhadu ila akhirih. Saya bersaksi demi Allah bahwasanya saya orang yang benar-benar jujur di dalam penuduhan saya kepada istri saya dari perbuatan zina, atas perbuatan zina. Ini ping 4 kali. Terus yang kelima, ucapan yang kelima yaitu alaqnatullahi alayya pemone. Yang kelima kok 5 kali? Kelima. Ucapan kelima. Oh, tadi sing 4 ki asyhadu ping 4. Terus digenepi Ping 5 kuwi. Ana laknatullahi alayya sini ngoten gitu karena kan yang laknatnya Allah itu datang kepada saya jika saya itu tergolong orang ini masalah laknat. Bahwa yang kelima yaitu bahwa sesungguhnya laknat Allah itu atas saya ketika saya itu orang yang
yang bohong di dalam penuduhan istri saya atas zina. Saya bersumpah. Wis atas nama Allah laknat wis alaya iki. Saya bersumpah tok ndak ya. Hah? Berarti ingin iki apa kudu sore apa enake ngene? Nggih no. Gara ya bahasane wis akurat wis ngeten lho Pak niku. Berarti cara ngarani kamu zina ngono ya ora mati. Lho, kuwi sing awakmu zina ki jek awal Pak. Wis namanya maksudnya jek Orang saku apa kan iki? Belum sampai Heeh. Saku kodha. Ketelanjure nuduh. Lah kuwi engko konsekuensine di hadapan hakim. di hadapan hakim sijine duwe apa iki dari suami istri sing dituduh apa sing nuduh ki punya hak lian padha. berarti iki Nah, terus lek wis terlanjur, lek wis terjadi lian seperti itu, maka mayoritas tabung ala lian akan ada konsekuensi yang harus dijalani bagi suami istri di dalam sumpah lian. Ya tertabung ala lian umurun minha sukutu hadil qadfi ngani zauj wa ijabul hadi wa ala zauj wa fisahun nikah wa tahrimuha alaihi mu'abada. Ketika suami istri itu sudah memberlakukan sumpah lian, sumpah tuduh lian, lanat-lanatan, maka akan beruntut beberapa perkara. Yang pertama yaitu sukutu hadil qadhafi. Runtuh ngani zauj, runtuhnya lepasnya hukuman had tuduhan qadhaf dari seorang suami. Maksudnya kan suami nuduh istri. Nah, itu seharusnya suami itu punya istri itu punya hak untuk apa kanu? Untuk lapor hakim untuk menghukum qadhaf kan ada hukumannya had. Nah, ketika nanti wis nuduh terus istri enggak terima dilapor nih iki nuduh had. Nah, terus harusnya di had toh karena nuduh. Nah, kuwi enggak had itu bisa runtuh, bisa lepas, bisa enggak ada ketika suami bersumpah lian. Terus wang fisahun nikahi. Lah, setelah berlaku sumpah lian tersebut maka otomatis pernikahannya lepas, nggak ada ikatan pernikahan lagi. Terus ijabul had nggih. Sing keloro ijabul had ngala zauj. Nah, lek wis sumpah ngoten niku sing lanang baru menetapkan hak terhadap si istri yang dituduh zina, karena zina itu juga mempunyai had, mempunyai hukuman had zina niku. Terus ketiga lepasnya nikah. Yang keempat haramnya istri tersebut nggak bisa dinikahi lagi bagi si suami selamanya walaupun ada mukhalil. Ini kan konsekuensi dari lian. Karena lian iki wis padha nggo Gusti Allah. Gusti Allah diparut gorene segala grene kok. Kadung padha mutunge. Seneng neh ora kena dibaleni. Setelah di Berarti konsekuensi lian itu ada 4 tadi ya. nggih. Yaitu gugurnya had pada zauj, had qadhaf. Iki liane kan Ya kan liane kan liane zauj sih ada. liane zauj. Nggih. Kan lian qadhaf ini kan aslinya kan enek hate. Nggih. Nah, setelah ada lian Hati maka dipindah ke zaujan. maka akan gugur had qadhaf atas zauj. Malih mlebu ngene zaujan. Enggak malih, Pak. Iku krana had zinane. Iya, hat mergo hat. Nggih. Had zinane. Terus Biasa mula ngeten. Jadi ketika ada seorang laki-laki lapor pada hakim, Pak Hakim, istri saya berzina. Zina. Terus ditakoni, Mbak awakmu duwe saksi apa ora? Saksinya zina kan ada 4. 4, enggak punya. Sing wedok dikowe zina mboten langsung. Nggih. Langsung Oh, nggih. yang laki-laki itu mendapat had qadhaf. Nah, nggih. Nek zina lek qadhaf dicambuk apa pira kapan akeh? Nggih. Kan gak padha.
Lah akhirnya dia gak terima. Lah aku berapa orang dia saksi dia langsung supporto lian. Berarti kate kodap hilang. Oh hilang. Lah akhirnya lek wani supporto sing wedok gak wani supporto lian kena khat. Nggih. Setelah itu dia nggak terima. Ben selamat akhir jadi wali supporto lian pisan. Akhirnya kabeh ora kena khat. Nggih. Cuma otomatis orang tersebut mesti terus pisan. Nggih. Sak nikahe. Nggih. Pisan selawase wis ora bakal iso balen. Ora nek kata-kata mukhalil. Lek firaq biasa kan uji enek. Nggih. Kaya fase, kaya tolak bain, tolak ini kan enek bisa Cara sirna kan sik kena. Oh, sapa dadi mukhalil. Piye, Ki, ngedine mukhalil apa ora? Kok sandra lah jaluk. Kadang penak. Aduh, Mukhalile hakim. Kim, halile kim. enggak, lah kancaku anu dadi Anak? dadi mudin. Mulai sampai pindah. Anu ya wis mana anu dadi. Sing banter lho. Dene iki men genah kok. Dene men ngerti ora mukhalil ono aku ngono. Dadak tembung biang wedok ya muni ngono jare. Piye tuh? Ya kira ya ora nang tembung sing wedok ya anu. Sing gak wani sing lanang. Lek gawe Habib mari anu. Ada wedok lapor. Metang di anak. Siapa yang anu digara? Wadah gara ora ada sing mirip baru hakime. Lah kok mirip hakime baru anake. Ngoten niku mulai tempat niku khat pedap dari laut juga hilang. Iki ngintine lian iki nggih. Itu ketika seorang penuduh enggak membawa saksi. Lek seorang penuduh membawa saksi 4 mbuke mbuh saksi bohong lho nggih. Kadang-kadang ngoten. Kan namanya hakim enggak mau tahu apa iki bener apa ora lek omone ora bener nggawa saksi kan urusane urusane saksi karo tersangka iki sing nggawa saksi niku. Dene engko dibayar pira? Hakim ngertine iki saksi, ya harus jihad sing wedok. Lah kok mau enggak nggawa saksi baru lian itu iki menjadi senjata masing-masing. Nah ini nek tanpa liane iki zaut nah sing wedok lian mboten ana. Pripun? Ya misalkan kan sing lanang kan nggo saksi. Nggih. Otomatis kan hate masuk nang gane sing setri. Nggih. Lah sing setri amble ora kena kat bukan nyataane kan. Sumpah niku yamin, Pak. Tapi lek syahid itu masih kuat syahid. Oh. Nggih. Adanya sumpah itu karena nggak ada bukti, nggak ada bayinah, nggak ada syahid. Berarti ndak bisa nolak nang sing Nggih. Ya kudune nggo saksi pisan. Nggo anu bayina pisan. Nggo ora, nggo HP, nggo WA. Aku dibayar piro karo bojoku, wong 4 dino. Bayar 20 juta, saiki 10 juta. Aku mau ora, ngono balik iso, Pak. Nggih to. Sing iki mau wis keterangan selanjutnya langsung diterangin Mbah Makros Ustaz. Jadi runtutnya apa ki? Kondam. Had ketika had itu beralih tetap berlangsung kepada si zaujah yang dituduh dina itu apabila si zaujah enggak sepotolian, tapi sepotolian berarti hilang kabeh. semuanya hilang hak dari masing-masing. Tapi percayaan tetap dan itu selamanya. Saya tambah. Piye? Khat zina. Suami galih zina. Nggih. Terus si istri menyangkal.
liane to akhirnya. Menyangkal pripun? Iya nek digalih kuwi mau gak bener. Nggih. Dengan atas tuduhannya si Zaud itu tidak benar. Nggih. Berarti ngeten saksi sini. Iki sing tuduhan lho nggih. Beda karo sing nggo saksi kuwi langsung dihat gitu. Nek sing adanya lian itu karena suami itu menuduh zina istri sedangkan nggak membawa saksi gitu, nggak membawa syuhada. Enggak Zuhud, bawa saksi. zuhud. Nah, maka suami ya si istri itu nggak bisa dihad karena nggak ada saksi. Tetapi dia itu mempunyai hak, justru mempunyai hak menuntut balik hak qadha, hak qadha atas suami. Nah, ngoten. Gitu. Malih balik menuntut hakim untuk iki garapan bojoku ora nuduh aku enggak nggo saksi, kan harusnya nggo saksi. Nah, ternyata hak qadhaf harus dilaksanakan kepada si Zaud. Nah, si Zaud itu mempunyai hak untuk menggugurkan had ini ketika dia mempunyai mau supatolian. Nah, wis supatolian nggih. Nah, setelah itu karena senjatanya lian itu diberlakukan oleh si Zaud, otomatis hadnya si Zaujah tetap dalam tuduhan zina. Karena iki sumpah tok, enggak sekuat saksi suhud, maka si istri pun mempunyai hak kekuatan yaitu lian juga untuk menolak sumpah. Kan sumpah padha sumpah tok iki sih ya. Wis padha sumpah iki hanya untuk menggugurkan had. Nggih. Dene kok kuwi ngapusi apa ora bohong apa ora itu kan wis anak alaihi lanatullahi ngono wis urusane Gusti Allah wis. Yang penting hukuman dunia sudah wis enggak tertuntut. Tapi tetap bisa. Wis kadung. Terus wan fisahun nikahi kuwi kalau sudah lian semua. Nggih. Utawa sing wedok wis enggak lian. Oh, nek salah satu lian wis otomatis nikahnya selesai. Walaupun hak itu berjalan. Nggih. Nek jauh sah berjalan ora disawut. Pripun? Hak nek jauh sah nek ora malah supaya kan ya bagak kenehan. Nggih, leres. Lek sing wedok kur meneng tok ora membales di apa iki lian. Yo panggah di Dikat ora sombal. Wis sombale alah mending Mending lian pisan. Mending sian. Arep pilihan ya Ya tapi abot-abotan laknat Allah ya. ngebot-ngebotin nek. Karo siapa tuh? Daripada lian mending lelekan ae. Tapi kasusnya kok kadang nek teng mriki nek dikodaf ngoten niku terus Apa? gak bener. Nggih, Pak. Ini panggah dadi bojone, Mbak. Dikai kesempatan kayak apa, Mbak? Akhirnya banyak kasus kan selingkuh lah katakan. Selingkuh. Baru ngono ada mediasi. Nggih. Kan kita termasuk menuduh selingkuh ngoten niku qadzaf nggih. Termasuk qadzaf. Terus akhirnya ada mediasi. Dikai kesempatan. Cik panggah nyambung akhirnya, Mbak. Kan belum lian, belum support. Gobloke gobloke masyarakat Indonesia kuwi. Orang ngerti bahasa lian, gitu. Sampai dia sudah Ngerti lian, sudah. Kan nggak ada support lian. Justru qadzaf tok. Hanya menuduh. loh, justru apa iki kegoblokan masyarakat umum ya kaya dhewe iki gak ngerti lian ngene iki. Iku Menyelamatkan. Iku menyelamatkan masalah bagi keluarga kecil. Nek perkotaan mandar lebih baik selingkuh daripada poligami. Nggih. Jadi karena hanya menuduh kan belum talak dia. Niki ngono lho nggih. Iki istilahnya minaz zina lho nggih. Ibaratnya cara pergi karo istilah selingkuh. Iku kan Ora ngerti zina.
wis beda banget lah ibaratnya ngoten. Selingan keluarga utuh. Selingkuh kan genah. Selingan keluarga utuh iki niku. Remeng-remeng no mandaran ora kena. Selingkuh kan lagi gurur-gurur. Berarti penuduhan zina itu belum tentu di situ akan timbul perceraian, Mbah ya. Belum. Wong kuwi pun Lelek hanya nuduh saja Nanti kalau tidak lapor. seumpama loh, Pak, kita nggih. enggak haknya enggak iso. Kan hak itu kan haknya Hakim hakim ya. Heeh. Itu harus ada pelaporan. Kalau enggak lapor ya Nggih. enggak bisa. Nggih terus. Syukur dosa batina. Ya. Tapi haknya Itu pengadilan agama. Tapi ya? kadang ki hakim Pengadilan agama ya. ora Tapi kan juga tahu enek lagi. ngakati ya. Apa? Misalkan kan nuduh ngono kuwi. Hmm. Jadi laporne ning kene apa ya? Desa, Nggih. nang lurah ya. Loh. Ya mung di Loh, masalahnya Pak, wis awal ki harus mendatangkan saksi. Saiki golek saksi papat lho angel kak niki, Pak. Dhisik lek nenggon fikih nggih, maksudnya nenggon anu kitab sing biasa nih nggih. Untuk saksi ya harus semuanya harus ngerti. Blese lho ngerti. Malah juara. berarti Makane nek angel. tujuan tok ngono ya. Heeh, makane. Berarti enggak meloh-meloh. cara gampangnya ya pemane sing pemberlakuan hak. Berarti tuduhan tanpa ada bukti, Heeh. haknya tidak bisa Oh, berlaku. iya enggak wis. Malah bisa membalik pada orang itu sendiri. Pencemaran nama baik kira ini. Kaya gampangnya ngeten. Pemberlakuan hak di sing berlaku enggak Arab ya saiki ya pemane ya. Ya kuwi ngono kudu nganggo 4 saksi. Gek kudu wong iku memang kudu ngerti. Kudu ngerti kabeh. Kalau saking Oh, mbuh kuwi mbuh bohong mbok ora kok urung ngaku. pernah terjadi. Iya. Laporan urung pernah terjadi. Video ora Akhirnya payu. sing kena kat balik sing nuduh. Berarti pinter malah Indonesia. Lah pinter tenan. Kangge nyelamet lagi mah akhirnya ada mediasi. Wong pemene nek wong selingkuh ora di apa ki? Ora dirajam. Wong terakhir syarat-syarate penuduhan enggak cukup. Arep piye? Gitu. Akhirnya acara melakukan yo bingung dhewe. Terus? Melakukan acara. Terus ngeten. Lek kula mireng nggih nganu cerita enten pada zaman Sayyidina Umar napa sinten ngoten. Enten tiyang zina. Niku wis genah-genah njaluk pengen ikrar lah. Gitu. Salah satu pemberlakuan had kan harus ikrar juga walaupun enggak ada ikrar. Nah, ngoten niku malah nang khalifah malah enggak usah ngomong enggak apa-apa lek sampean. Ngoten niku kon apa iki? Kon nutupi. Ngoten niku. Ya kok Nabi dilapori Nggih. kae. Nggih, kongkon malah kongkon itu. Makan penutupi. Kok iki. Ku sanuwe kleru ora bakal. Cabutan katamu bakal Ngoten nggih. Diingat ben selamat. Nggih. anu ya cara saya tobatun nasuha kan panggah dia malah dikutkan panggah. Cuma kan masalah engko Intinya ngeten lho, Pak. iso- Pemberlakuan hukum had, hukum rajam itu adalah apa kuwi? Wis terlanjur Haknya iki cambuk to, Pak, ngetoke. gak delokno. Oh ningali Oh lek kodap yo Nggih, kodap. kodap cambuk. coba cambuk, tapi lek Zina, zina ada mukson, mukson, ada guru mukson, lek mukson Dirajam. dirajam sampai mati. oh, Anu dianggap diungsikan, rajam karo apa sih toke? dicambuk arti diungsikan. Sik, rajam karo Ini cambuknya bebas ya. Ping piro kae 100 bro. Kuwi kodape. Toke apa? Rajam karo apa sih toke? Rajam ping 100, rajam sampai mati. Lah iya, lek rajam kan sampai mati, lek sitoke sing Dicambuk. lah nggih istilahnya apa lho, Pak? Jilid. Jilid nggih. Cetak. Jilid ya sapu. Tengah aja nggak jalin. Nggih. Sapune Bar kuwi diasingne. Ping pisan, yo. Tengah aja kan diarak. Ya? Diarak mubah. Terus gak masjid, kok metu ke masjid. Wong sing mulai Jumatan nyambuki to itu. Wah, ini kuwi rada. Sadurunge diarak sih. Kota. Itu dilakokne kae. Panggah berlaku kok. Kae itu dilakokne. Tetep. Aceh. Serambi Ka'bah. Setelah pinter maling. Nih.
Susu kesel aku. Karena ini kayak kini banser kok polisi syariat. Polisi syariat. Terus no. Wis entek. Mayus kitu had. Wis entek selesai gara ngidah somben. Misore kuwi. Ngisor lah di mana nih? Loh. Mana nih? Enak. Bismillahirrahmanirrahim. Qauluhu apa mau? Oh ya, susu tuh. Zina nggih. Qauluhu zina fayaqulu mongko ngucap sapa Zawj. Bi. Lahu. Tidak zinai. Fayaqulu mongko ngucap sapa hakim ngoten nggih. Iki dawa iki watal kilu kalimati. Nggih. Qauluhu wa inna fa. Qauluhu zina. Wa inna fa senajan to lamun apa senajan? Oh wa inna fa mongko lamun nafeaken sapa Zawj waladan ing anak. Hah? Lan lamun Senajan kan, Pak. pola mongko ngono. Sing di nomor 3. Lah iya nomor 3. Wa fi ma romaha Wa- fi minaz zina. Nomor 3 to? Nggih. Lah iya. Wa inna fa mongko lamun nafeaken sapa Zawj waladan ing anak. Pola mongko ngucap sapa Zawj fi kulin ing dalam saben-saben suwiji minal khamis saking lafat kalimat saking kalima nggih. Wa in waladaha mongko lamun nglairaken wa inna waladaha lan setuhune anake zaujah au hadzal walad utawa setune iki anak itu minazina sing zina. Jadi ketika nanti ini di dalam li'an itu ada penafian anak, maka di dalam setiap masing-masing 4 kalimat tersebut di akhirnya itu harus ditambahkan wa inna waladaha au hadzal walada minazina. Jadi asyhadu alla billahi innani lam nusyrikin wa kunati minazina wa anna hadzal walada minazina ngoten. Terus wa ala ratullahi alaihi wa roma bihi minazina. Hah? Padahal kan saurunge kan ya ora sih. Pripun? Iki menafikan anak. Menafikan Lah iya, kuwi lek enek duwe anak pas dhek duwe anak. Dalih kan saurunge kan asline kan pernikahan murni kan kaya kan anake Zaud mau. Tapi karena ada li'an malah nyapene anake. Enggak, maksudnya anak itu ketika nanti dipertimbangkan bahwasanya itu adalah hasil zina, kan ini penuduhan zina. Lek ternyata tapi hasil. Oh sing neng jero nek anak. nek anake, maka itu nanti disisipkan untuk menafikan anak tersebut dari si Zaud. Bukan anak yang sudah lahir. Boten, Ya bisa. Ini loh maksudnya ini ya. garek umure. Sekarang ini loh maksudnya menafikan anak begini. Ketika seorang laki-laki lunga ning Malaysia 2 tahun pulang kok istrinya moro-moro duwe anak anyar. Nah, dia mengatakan bahwa itu bukan anaknya. Bisa jadi ngoten. Dia li'an nafsu bahwa dia itu bukan anak saya. Iya. Maksud bukan anak saya begini. Nanti nasab-nasab Berarti nasabnya ya hakim. hakim. Terus qauluhu qauluhu anil qadhaf. Ai lil mulanati tegese kedue wadon kang nglaknati sukuti hadil qadfi. Wali zani lan kedene wong kang zina aladzi ya zani qadzafahu kang nuduh Dalih Kang ning dalih zina. kang dalih zina sapa Alladzi. sapa radi ing zani biha kelawan nggih Alladzi karo zani padha isine, Pak. bihi kelawan mulangana Biha kelawan. biha kelawan Nah, mulangina dzakarahu lamun nutur sapa Zaud ing aladzi fi kalimati li'ani ing dalam pira kalimat li'an wa ila mengko lamun ora zakarahu
Fala yaskutu mengko ora gugur apa had nganhu saking zauj. Pripun? Ae lil mula. Sukutu hadil qadfi. Nah, maksudnya had itu kan hadnya itu kan artinya atas suami bermanfaat bagi istri nggih. Lil mulanginah gitu. Had itu adalah hak istri atas suami. Walizani, dan bagi orang yang zina berarti selingkuhane zaujah gitu. Nggih. Jadi penuduhan dina itu penuduhan tapi hak hukuman qadhaf bagi atas si zauj itu adalah milik istri dan seseorang yang dituduh selingkuh dengan dia. Ketika si suami itu menuturkan zani tersebut gitu di dalam sumpahnya. Tetapi ketika nanti suami tersebut itu tidak menuturkan selingkuhan istri gitu. Maka haknya tetap kepada zauj tersebut. Ya. Fala yaskutu anhu. Zauj. Anu gak saking zani kalian. Hah? Lah zanine sing dina bojone. Nganu, masalah iki kan nerangne sing sukutu ngani zauj no, Pak. Gitu. Iya. Berarti nek ora nyebutne kuwi, berarti malaikate zauj panggah tetap. Ngene, dadi iki hate qadaf li mulain walizani alladzi qadafahu sing kae indakarohu lamun tutur bi kalimati walizihan. Kan ngene. Jadi lek dhek nuduh wong wedok kuwi zina, berarti hak qadafe siji nang wong wedok kuwi. Ora kaya lho nggih. Terus lek dhewek utawa hate zani. Jadi wong lanang nuduh wong kuwi, wong lanang iki zina bojoku. Nggih. Dadi hate ngenake kuwi barang. Dalam ketika zina, Iki lil lho, Pak. Dadine mempunyai hak atas suami. Lah nggih. Hak kan asli kan ngene, wong lanang nuduh wong Si A. sing wedok sik nuduh zina. Karo si B. Enggak ngono tok. Berarti dia lek sing wedok kuwi bisa mulain apa sing lanang enggak nuduh tok ya, asal nuduh tok. Wong wedok lapor Pak Hakim bojoku zina. Lah kok wedok? Sik to, iki lanang sing nuduh, Pak. lapor lah. Lah nggih.